Doping pengantin ono ing Jelambon Kelapatan. Doping pengantin tuku di Jelambon Sompor Sokambangan nganti temeka ing pasir luhur. Penderek pengantin ora entuk gawa gawa. Kulo sakui tak sakui. Kanggo cepak-cepak ora pelan tenan. Nggih. Bareng terus pamit ya. Awes kulo kabeh padha dilakake melu. Sare ya Mak, tata-tata. Saiki umurku saya tuwa rupaku saya elek. Penyakit do teko. Bayar aku ra mudah ya. Doro kok medhit. Apa tak tinggal lu